Wis si aku wong bagus ngono lho. Ngene lho, wong ayu tresna mungkin narya lho. Malah aku kan mek cici tok lho. Iki jenenge panggung attitude ya iki. Ayo, ayo. wong ayu tresna Wale aku lho. kinarya tapa susah jroning batenku. Bablas ya. Wong bagus santep narasa atimu. Kuat ora, kuat ora. Tresnaku. Assalamualaikum warahmatullahi somben digawe somben tak foto